Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten tembung ngeten. Santri aja sok ngrasani kiai. Soale kiai ora tau ngrasani. Anak aja sok ngrasani wong. Sebab wong tua ora tau ngrasani. Rakyat ya aja ngrasani pejabat nggih. Nggih. Nggih, rakyat ya aja ngrasani pejabat. Wong pejabat ya ora tau ngrasani. Kowe kok ngomong ngono napa to ri ngene iki? Nggih ta? Tekane kok wengi ngoten ta? Lah, sampean rasa takon ngono sing penting kan teko nggih. Lah niki kula tak genahke sik ben mboten salah. Nek pengajian niku mesti omong-omong. Ning nek omong-omong urung mesti jenengan rawuh mriki ngajak pengajian napa ngajak pindah omong-omong. Niki jawabnya aja macam-macam lho. Jenengan rawuh mriki, kula sowan mriki ngajak pengajian napa ngajak pindah omong-omong. Lah nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Ning nek ngenteni awit mau ngajak pindah omong-omong, kula mboten purun ngomong. Wong kula teka wae jak mangan wae aku moh kok nggih. Nggih, dadi niki niate santri kudu padha niate kiai. Niate kiai padha karo niate santri. Berarti niki niate pengajian nggih. Lah bedane ngaji karo pengajian napa niki digenahke sik saurunge panganan entek. Nek ngaji niki napa, nek pengajian niki napa? Alah mbah nek bab ngono aku ya ora ngerti. Nek ngerti kan orang ngundang kowe, ngoten nggih? Diterangke mboten? Nek ngaji niki maca Quran. Senajan ora ngerti artine, salah sisan tetep entuk ganjaran. Maksude kula nek jenengan ngaji aja wedi nek salah. Nek wedi salah ya ora sida ngaji nggih. Nggih. Ngaji itu ialah membaca kitab suci biar jauh dari bila, biar dimudahkan urusan rezeki, yang besok kalau mati biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Ngono ya riya. Tapi ijab kabule panitia kula ken mriki jenengan mriki mboten kon ngaji, dijak ya. Dijak pengajian. Jadi niki pengajian lho nggih. Nek mendung tandane arep ana udan. Nek adan tandane nek arep ana wong salat. Nek tintin tandane mburi ana montor. Maksude kula saurunge ana ya kudu ana tandha. Aja ngenteni ana nek ora ngerti tandha nggih. Lah nek niki pengajian tandane pengajian ki apa digenahke sik saurunge panganan entek. Ampun nganti panganan entek pengajian ora mudeng kok muni sukses. Sebab sing teko akeh ngoten. Tandane pengajian terangke mboten. Pengen ngerti mboten? Yang merasa punya lidah boten ketung sak kelima kula jak maca Al-Fatihah mesti maca ning nek maca bismillah urung mesti maca Al-Fatihah. Nek ana pengajian kok ora maca Al-Fatihah ora maca bismillah ya pedhot saka rahmate Gusti Allah. Mesake panitiane tiwas ngentekke rupiah nggih. Nggih. Nggih.
berarti jenengan takjak maca Al-Fatihah, mesti maca bismillah. Nek mengke tekan tembung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, niki kan jurusan jaluk toh. Ditutup lati, mulai dibuka hati, jangan ngomong sendiri. Nek perlu ngerokok berhenti. Upluan kok rak mudeng kok upluk. Jam maca Fatihah kok malah ngerokok. Wanita jangan ngomong sendiri, takjak baca kitab suci. Dengan adanya pengajian biar dijauhkan dari bila, dimudahkan urusan rezeki. Ya wong pengajian kepengen entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ono ya riya. Cuma mangke nek tekan tembung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, niki kan jurusan jaluk toh. Ditutup lati, mulai dibuka hati, jangan ngomong sendiri. Kula tak mendet kitab suci sing kula simpen nonton jerone badhe matur wonten ngarsaning Gusti. Muga-muga santri-santri sing bengi niki lunga didohke saka bila, digampangke tekane rezeki. Ya wong pengajian kepengin entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ono ya riya. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalul hamdulillahi alladzi sadaqana wa'dahu wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin. Wa taral malaikata khafina min haulil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarai wadh dharrai wal kadiminal ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allahu akbar. Qul innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Allahu akbar. Alam ahad ilaikum ya bani adam ala ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin.
wa anibuduni ada siratul mustaqim bareng ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jenengan ngrungokke aku ya ngomong, jenengan ngomong dhewe aku ya ngomong, jenengan mangan aku ya ngomong. Kula ngaturi pirsa sing Quran sing kula waca, nek sing rawuh niki duwe rasa percaya kupingmu ngrungokno Quran ben mlebu jerone dodo. Bar pengajian muga-muga uripe diparingi mulya, adoh saka reka, so gampang ling golek pangipoji. Wah ya sok nek mati ben iso mlebu swarga. Ngono ya ri iya. Siji sing kula waca namine surat Az-Zumar. Surat Az-Zumar niku maknane surat berbondong-bondong. Penyuwun kula wacake surat Az-Zumar, muga-muga masjid yang megah niki jamaahe karo lampune aja kokean lampune nggih. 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 Lampune 20 kipasangine 10 kok jamaahe 6. Niku garis miring mesake sing urun nggih. Nggih. Jangan sampai masjid nyamek. Gah tapi ora nggih salat jamaah. Ya masjide kan iso keloro-loro ya ri. Mula kula wacake surat Az-Zumar bar peringatan Maulud Nabi jamaahe tambah. Allahumma amin. Peringatan Maulud Nabi latare kebak. Nek jamaah omong wong papat. Saake ya ri. Ping pindho kula wacake surat Ali Imran, nggih. Nek wong salat kuwi mesti urip. Ning nek wong urip urung mesti ampun nganti jenengan diparingi urip ning ora salat berarti ora tau syahadat, ora tau maca sholawat. Senajan kowe pangkat dijeni masyarakat ya matimu kan dipangan singgat. Jadi wong sing ora salat ki kan makane singgat ya ri. Lah supaya jenengan dadi jenah zah manggon ana alam bar zah ora susah ngenteni yaumul kiamah saurunge dadi jenazah ayo padha ngibadah membasahi lidah membaca Al-Fatihah sebelum jadi jenazah ning kuburan ben aja susah kupingmu rungokno. Nek ana dhuwur lemah sing marai susah ya nak rande rupiah sing muni ora rene. Nek ana dhuwur lemah sing marai susah nek ora nderu ya sing muni ora rene pengecut kowe. Ning nek ana alam bar zah sing marai susah nek urip ana dhuwur lemah ora tau ngibadah lambene ora tau muni alhamdulillah tapi kebacut jadi jenazah dekne ning kuburan kan susah. Kan susah ya ri. Ampun nganti jenengan kula dongake ana dhuwur lemah ya Bu. Sebab ditunggu rupi ya ana alam barzah bungah dikancani Al-Fatihah karo nunggu yaumul kiamah. Muga-muga wong kene ahli jannah. Kalau Pak rungokno omongane Kiai Kosmarang. Nek ndelok kiyaine ya wis tuwa tapi omongan iki jek teko. Nggih. Niki peringatan Maulud Nabi nggih. Kula tak takok. Tapi ora dijawab tapi dipikir.
Nek nabi kok sing diperingati kok laire. Nek kiai nek wali kok sing diperingati matine. Terus sing dinut ki sing endi? Ya mbok ngene wae to ora usah mbok takoni mbok terangke ngono wae wong wis yaine kok ri. Mboten enten ta Pak? Khole Kanjeng Nabi mboten enten ta? Mboten enten ta? Sak krungune kupingku sakwene dadi kuping niki lho Pak. Mboten enten lakon khole Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing enten memperingatilah. Tapi nek para kiai, para wali, para santri kok terus dikholiki sing dinut ki sing endiri kowe ngomong. Ya pancen aku rene kon ngomong. Nek kiai meneng wae terus hitungane sangune piye nggih? Dibedake mboten? Dibedake mboten? Nek nabi sing diperingati laire sebab nabi ki wis ora duwe dosa, swargane wis dijamin mbek sing maha kuwasa, nggih. Nggih. Ning saapi-apike menung, sing tau urip ana ngalam donya ora ketung sithik kan mesti duwe dosa to ya Allah. Mula dikholi muga-muga dosane di ngapura karo sing maha kuwasa sebab ana alam barzah ora iso njaluk donga dhewe ngenteni dongane para sanak kadang. Allahumma dadi nek kiai sing diperingati laire sebab kiai iki dingge tepa tuladha. Ning nek menungsa sing diperingati matine sebab menungsa ora ketung sithik duwe dosa diwacake Quran suwunke ngapura karo sing maha. Lho Bu nek awake dhewe iki mau ora teka ya ora ngerti. Wis ben ngantek wengi ya dinteni. Mesti teka. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Lah angger ngrembug agama niki kudu ngrembug nabi namine syariat. Nggih. Nggih. Nek ngrembug rakyat ngrembuke pejabat. Nek rakyat sing mimpin jenenge pejabat, nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad dudu kiai ya. Rumono kupingmu. Dudu kiai. Wong kiai iki ngandani wis ora dirungokke kok mimpin. Nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad, nek rakyat sing mimpin pejabat. Nek pejabat sing mimpin jeneng, nek rakyat sing mimpin pejabat, nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad. Gandeng niki pengajian ngrembug umat, berarti ngrembug Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono karo Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat, ning nek wong maca selawat urung mesti salat. Nek wong wudu mesti raup, ning wong raup urung mesti wudu. Nek wong haji mesti umrah, ning nek wong umrah urung mesti haji. Nek wong salat mesti urip. Ayo ngomong. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti. Regane urip ki manggon-nggon salat. Ya Allah. Kowe sugih ning ora salat dijeni menungso tapi ora dijeni sing gelar jagat to kok. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Islam. Nabine jenengan remen di Nabi Muhammad. Wis tau weruh. Wis tau krungu suarane. Wis tau pethok wonge. Lah kok iso seneng, taramu seneng kok ngendi? Ya terangno ri. Anane aku ngenteni kan nerangke gitu. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa?
nabine jenengan remen di Nabi Muhammad wis tau weruh, wis tau krungu suarane, wis tau petok wonge. Lah kok iso seneng, dalane seneng kok ngendi? Terangno ri ngoten nggih. Terangno ri tak enteni tekan jam 11 ri tak keplak ndasmu lho ri ngono. Menurut ilmu seneng niku dibagi loro to kok. Jenengan gadah mripat pinten? Oh, gadah sikil pinten? Gadah tangan pinten? Wong lanang-lanang kae ndek bojo pira? Elah kemplinti siji ra iso ngopoin kok loro ra ngisin. Kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepa, lah tapi pakai mata ra. Saya yang menggerakkan yang maha kuat. Saya tidak setiap manusia ya kecuali yang ingin masuk surga. Berarti nek jenengan ditekoni agama apa bu Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Wis seneng di Nabi Muhammad, seneng. Wis tau weruh, durung. Wis tau petok wonge, durung. Lah kok iso seneng? Le kondo duri Azhari sing bola-bali dikabarke mati. Tapi sing ngabarke malah wis mati ya. Ya. Aku seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepa. Lah tapi pakai mata ra. Saya yang menggerakkan yang maha kuat. Saya tidak setiap manusia ya kecuali yang ingin masuk surga. Jadi persyaratan ingin masuk surga harus kenal Kanjeng Nabi Muhammad. Tidak pakai mata kepala, pakai mata rasa. Yang menggerakkan yang maha kuasa. Tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga. Dalile alam naj'allahu ainain walisana wasafatain wahadainahun najdain. Ngoten gen Quran enten mboten? Ana to gendeng apa kowe? Apal-apalamu mung wabillahi taufik. Rono sprene kok apal-apalan ra tambah. Ra isin. Nek salat diwolak-walik. Esok kul wawakat karo kul audzubinas. Sore kula drebinas karo kula wawaka. Sampai malaikat ki lho kowe rung numuni niteni iki mesti kul meneh lah. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki bar peringatan Maulud Nabi gandrung karo kitab suci apal-apalamu tambah to ya Allah. Nek duwite do njaluk tambah kok apal-apalan ora. Nek duit tambah kuwi ditinggal ngomah dinggo bocah-bocah maksudnya aku. Ning nek Quran tambah dinggo sangu ning alam barzah karo ngenteni yaumul kiamah. Muga-muga ahli jannah sing nunggoni Quran. Pernah akeh kok angel. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Bareng kerembuk Nabi Muhammad kerembuk masjid nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Iki aja muni tok ora dicocokke mbek kelakuane lho. Jenengan agamane napa? Islam. Nggih teng masjid. Nggih salat. Salat napa liwat? Wis tak anggap apik salat kabeh senajan pingi-pingi liwat. Sakjane kula kepengin salat wonten masjid. Sakjane. Tapi jurusan masjid kali sholat kula dereng mudeng. Lah timbang dereng mudeng kula melu sholat, kula tak mudeng riyen nembe sholat. Kathah tiyang sholat tapi masjid kali sholat dereng mudeng. Lah kula tak mudeng riyen nembe kula mboten kepengin sholat tapi mboten. Lah sing kan mbok takokke apa? Sakjane masjid kali sholat dhisik pundi? Sing jawab wong kudungan sik. Soalnya wong kudungan kan luwih akeh timbang wong kuplukan. Dan nek wong kudungan ki sing akeh ngerti, sing sithik kan iso ngerti. Soalnya kan bojone ngerti to. Bu.
madhep rene to. Angger kiai tuwa kok do ndingkluk kabeh. Ya. Angger muni Gus Idam ngono mbok tuwake nyedak. Ngaji ki nganggo rasa, ya Allah. Bu, masjid kali salat dhisik pundi? Salat titik, wong wedok ora kena bolak-balik. Wis selagi kelompok kupluk ireng ki mudeng apa gendeng. Masjid kali salat dhisik pundi, Pak? Salat sampai beda. Sing duren, duren. Sing roti, roti. Sing biyen, biyen. Sing saiki nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik endi? Jawab dhisik masjid ya salah. Jawab dhisik salat ya salah. Soale jawabmu ki ora mikir. Ketara cepet. Lah bengi niki kula mboten kepengin nek jenengan salat neng masjid, masjid karo salat ora ngerti. Aku sebagai kiai ki isin. Nek umatku ki masjid karo salat ora ngerti, aku ki sedih. Sedih. Diterangke mboten, Pak? Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik endi, jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah. Sing bener ki takonono. Lah kowe takon ngendi? Sing ana masjid ki ora kene tok. Ya Allah. Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram. Niki masjide kan pun enten to ya Allah. Wadah karo isi ya mesti dhisik wadah itu. Gelas karo bak wedang ya dhisik gelas. Ning nek Indonesia masjid karo salat ki dhisik salate. Wong sing salat akeh masjid durung gawe cek golek tanah wakaf karo urunan. Bener betul. Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat. Ayat niki tondo anggere ana masjid tandane ana wong salat. Kae tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad sing kepengin entuk syafaat tapi ngenteni dina ya. Nek kaya ngene sik ora lega kono golek kiai liyane. Aku mulih ya gelem. Isarah wis tak. Nggih. Kula unggahke Pak nggih. Kula unggahke nggih. Nek Mekah dhisik masjid, Indonesia dhisik Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih teng masjid. Nggih salat. Nek pancen wong kene do ning masjid salat, kula tak takon. Sedina sewengi jenengan maca selawat ping pinten nek pancen sampean salat? Sing jawab wong kudungan meneh. Ya nek duit mesti dihitung, nek sholawat kan ora tau tak hitung, sing penting kan sholat. Ngono ya ngono, ning aja ngono maksudnya aku. Duwite kurang 2.000 Pak. Sedina sewengi jare sholat kok maca sholawat ping pira? Ra ngerti. Ra ngerti kok sholat kok di bojo kok ora ngerti nek kuwi bojo. Tapi bojone tanggane kok dititeni. Terangke mboten? Terangke mboten? Terangke mboten? Angka sing paling gedhe pinten? Angka sing paling gedhe pinten? NU duwe simbol wonten bintange pinten? Donya sing duwe wali mung Indonesia jumlah wali pinten? Lah sing mbok ngerteni ki aja kuwi tok to ya Allah. Wali 9, bolongane urip menungsa 9, jumlah wali 9. Lah nek selawat sedina sampe pira? Mbah. Nek sesuk ana wong takon, aja nganti kurang saka ping 100. Ngonggonmu maca salat pas sedina sewengi nek kurang ping 9 Gusti Allah ki mau nampa soale kurang.
Niki tesih dijelaske napa menisa bedhe? Tesih dijelaske ora diarani salat nek ora ora diarani tahiyat nek ora maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Subuh pinter kangat. Subuh pinter kangat. Tahiyate pinten? Luhur pinter kangat. Tahiyate pinten? Dan anak aku kok kelingan kok aku balik lali neng ngono. Loro ping 4 tambah 1 kan 9 to ya Allah. Terbang duduk aja ngomong dhewe. Mergo kurang selawat ing akhire uripe ora nikmat, gampang kejegur maksiat, uripe dadi tersesat. Tak jaluk ning kancaku, ayo padha ngakehke selawatmu supaya tentrem atimu, selamat donya akhiratmu. Bareng yo sholawat, ayo sholawat, Gusti Allah wae sholawat, sholawat, ayo sholawat, wa malaikat wae sholawat. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, taubat sebelum mati. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, taubat sebelum mati. Contoh rasa akeh-akeh liyane ndarah kumanan. Nggih. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Kitabe napa? Leh mundhok ngendi? Ngene wae ri ora sah mbok takoni, mbok kandhani ngono wae. Nek ndokok piring jenenge rak-rak. Nek ndokok klambi jenenge lemari. Nek ndokok mobil jenenge garasi. Nek wong lanang ndokok duit jenenge kantong. Nek wong wedok kan dompet. Ora ana wong wedok duwe kantong ya ri soalé kan wis duwe dompet. Lah nek ndokok Quran ki ngendi ya Allah? Diterangke mboten? Nek ndokok Quran ki manut Gus Dur to. Iso lagune kok ora ngerti karepe. Terbang duduk. Al-Qur'an Qadim Wahyu minul ya tanpa ditulis iso diwaca. Iku wajangan kuruas kita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo. Yo sholawat ya Rasulullah. Ya Rasulullah, salamun
saire Gus Dur niku aja mung banter suarane, apik rebanane, ning ora ngonceki karepe ya. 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 Sebab durian kuwi sing enak dudu kulite, sing enak kan isine ya ri. Gus Dur kok ngajak santrine Quran kon nancepke jerone dodo bareng den tancepake ing jero dodo banter sithik den tancepake lah supaya Quran iso temancep jerone do dadi wong sing mul ya dijeni para menung so didoke saka bebo ya sok nikmati ben mlebu suwar gola terus pirantine kitab suci masuk ke dalam hati para santri ki lewate ngendi Duri Azhari kowe ya ngomong ri bareng den tancepake banter sithik den tancepake supaya Quran temancep jerone dodo dalane kitab suci masuk ke dalam hati para santri biar dijauhkan dari bila iso nikmati nyawane ambune ngene dina kiamat ben iso jejer Kanjeng Nabi jalan tol kitab suci itu lewat 3 indera maksudnya aku lewat mata namanya membaca barang siapa membaca mesti melihat barang siapa melihat mesti mengingat besok di akhirat diangkat derajat diberi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad maksudnya aku pesen kula peringatan Maulid Nabi bangkit ke jamaah karo bangkit ke seneng maca Quran ngono lho ngene iki ragat lho aja nganti diragati tapi tidak membawa manfaat lewat mata namanya membaca lewat telinga maknanya mendengarkan lewat mulut namanya ngapal kula tak takon wong buta apal Quran nonton mboten wong buta apal Quran nonton mboten lah mbok ya kowe iki isin ya lah sing buta wae apal kok sing melek ora tahu weruh ya mesti Gusti Allah takok iki sing buta sing endi to ri Maulid Nabi niki sasaran kula 3 siji jamaah loro maca Quran 3 bersedekah maksudnya aku mbok peringati nabine tapi wulangane mbok sepeleake ya percuma nyekolahke anake ora kon ngapalke jenenge gurune kon ngapalke wulangane ya Nabi Muhammad ki aja mbok apalke selawate tapi contoh nang temindake ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah ya muga-muga berperingatan Maulid Nabi mriki wonten wong gandrung kitab suci ben didoke saka bila dimurahke tekane rezeki sebab ditolong karo Gusti Allahumma Assalamualaikum jenengan agamane napa jenengan agamane apa nggih teng masjid lah masjid niku nek ditulis Arab hurufe pinten lah wong nek nang rumah makan we ngerti hurufe kok neng masjid kok ora ngerti hurufe ya Allah amben dina neng masjid kok ora niteni hurufe iki kepiye diterangke mboten Pak
Diterangke mboten? Masjid niku nek ditulis Arab hurufe apa? Mim, sin, jim, dal, bareng. Bareng meneh. Niku singkatan sare. At wulangane Kanjeng Nabi Moha. Mat wahyune sing gelarja. Gat tinggi nuntun mat apa pejabat apa ora. Yat apa wong sugih apa wong mlarat nek gelem nglakoni salat sok dina kiamat ya diparingi syafaat karo Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono ya iya. Bareng mim, sin, jim, dal, bareng. Mim niki nek didhawake maghfirah. Nek menungso karo menungso jenenge salah, penghapuse kalalbi. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar, penghapuse rembugan, dirembuk, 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 dirembuk. Niki bulan September toh? Bulan September toh? Nek ngantek niki bulan September pun tek. Jenengan kok dereng bayar PBB niku namine melanggar. Mesake lurahmu ya. Ya. Muga-muga September PBB rampung nek dereng bayar jenengan disebut melanggar. Nek menungso karo sing Maha Kuwasa namine dosa. Kula tak takok, dosa niki napa? Sampeyan ampun ngrasani kula. Iki kiai ngene kok diundang lho mbok golek liyane sing rada enom ngono napa. Kiai sing apik ki sing tuwa, nek kiai enom ki urung tau tuwa, tapi nek kiai tuwa wis tau enom to. Urip kok ora mudeng lho, ora mudeng kok urip. Nek perawan sing apik ya sing enom omong. Nek menungso karo menungso jenenge salah. Pirantine kalalbi. Nek menungso karo aparat namane melanggar, pirantine rembugan. Nek menungso karo sing Maha Kuwasa kuwi jenenge iki dosa. Ngono. Dosa niki napa? Terangke mboten? Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Dicontoni mboten? Salat Pak, ora melu pengajian Pak, ora nek anak babaran ya berjanjian Pak, ora nek keluarga mati ya tahlilan Pak, ora tapi tuku nomor Pak. Iya. Niku namine sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Ajarane Kanjeng Nabi amar ma'ruf nahi, sing apik lakono. No sing Allah singkira, no saurunge nyawamu lu. Ngoyo sok nikmati kowe ben iso mlebu swarga. Terbang duduk. Lamun palastra, palastra ki mati. Ing pungkasane ora kesasar rolan sukma. Wadah
resike klambi pirantine rinso, resike piring pirantine abu gosok, terus resike dosamu ben wong kene sok nek mati iso mlebu swarga tanpa dosa ki, terus pirantine ngresiki dosa ki apa karo pira ngono ri ya kowe ngomong rasane jam ya. Iki setengah rolas ki engko tekan setengah loro ri ngerti ta? Resike klambi pirantine rin, so resike piring pirantine abuga, so resike mobil pirantine dur semir. Lah terus piranti ngresiki dosa ki apa karo pira para santri? Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe ri, tak anteni ngantek setengah 11 ri. Terangke mboten? Terangke mboten? Kondi Pak, ke masjid napa salat? Kok dadak salat ki napa to? Umume wong kene ki salat. Nek ning kene ora salat sok mati ki ra ono ning nahdilke. Ngono jawab. Salah. Kondi Pak, ke masjid napa salat? Dadak salat napa ngrumangsani kokean du. Sok kon nyuwun ngapu, ra marang sing maha kuwa. Sok sedina wengi ping 5. Mo nek kowe ndirasa percaya ya kowe melu wae masjid ki cek gelem nampa, cuma kowe sing ora tau rono to. Masjid iki gelem nampa, ya. Tapi kowe ora tau rono to. Tapi nek mati kok njaluk disalatke ning kono. Ayo padha ngibadah membasahi li. Dah sebelum jadi jenazah to ya Allah. Bareng dadi jenazah kok kon nyolatke ya masjide pangling. Lho, warase ra tau rene kok nang wis anyep gawa rene. Alat penghapus dosa 5. 1 penghapus dosa harian namine salat. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gak trimo ngobahke ilat namine istighfar to ya Allah. Muni kok ra ngerti karepe kok muni. Terbang duduk lambe obah. Astagfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Penghapus dosa 5, nomor 1 salat penghapus dosa harian. Terus nomor 2 apa ri ya kowe ngomong sisan. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan. Kondi Pak ke masjid napa Jumatan. Angger Jumat kok kowe iki rono napa to? Nggih ngresiki dosa mingguan. Nek perlu kowe melu ora melu ya ora apa-apa, kowe tetep tanggoku. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gak tidak perlu cucur keri. Ngatri mengobahke ilat namine istighfar to ya Allah. Bareng astagfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Terlepas itu semua kalau tak takon kalau ibu mungkin mang jawab sapi
wedhus kebu niku kewan manut napa galak? Kok ijek mbok cancang karepmu apa? Nah, wedine mlayu to. Lah wong kowe nyancang wedhus ra mudeng kok dikandani angel to ya Allah. Terangke mboten? Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang kuwi tandha ana sing duwe. Sing arep debat rene tanteni. Tanteni kene lho. Sampeyan nek ndek sapi, duwe wedhus, duwe kebo, ucul ora ana sing nyancang, kuwi tanggamu takon kuwi wedhuse sapa? Maksude kula nek nyancang wedhus pirantine dadung, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang wong wedok pirantine buku nikah to kok. Nyancang mobil pirantine STNK, nyancang duri ya pirantine ndaftarke to. Ora ndaftarke kok ngenteni. Nyancang nyawa pirantine salat hablumatin jenengan iftitai padha mek kok inna sholati wa nusuki wa mahya ya wa mamati lillahi rabbil cancangane nyawa ki nek jenengan ora salat mati malaikat takok kae nyawane sapa. Nek duwe wedhus kok ucul ora ana dadunge RT-ne takon kae wedhuse sapa. Ayo padha ngibah. Dah saurunge dadi jenazah membasaili, dah membaca Al-Fatihah walaupun hidup di atas tanah merasa susah tidak punya rupi, ya dina tetangga sebelah sementara kowe iki sabar ya. Sabar. Wong sing sugih rupi, yah ning ora tau ngibah. Dah sok nek dadi jenazah ning kuburan genti susah. Mulyane raga saka bondo, mulyane nyawa saka donga. Urip ra mudeng kok kandhanane. Lah iya wong sugih ra salat kok sombong to ya Allah. Nuwun sewu, Bang. Wong sugih mboten salat ra enten to. Mati to. Sing layat sithik pakai. Wong melarat salat mati to. Sing layat sithik nembakana. Sithik sing kondake rene. Kowe aja ngapusi kiai. Terus wong kene muni anggere ana wong sugih ora salat mati, sing layat akeh. Wong kene mutusi sing mati akeh. Jarine pe sing layat. Nek ana pengurus masjid ana santri mati, melarat, sing layat sithik. Wong kene mutusi sing mati elek sebab sing layat. Kowe aja lancang ngandani. Sing duren, sing roti, sing biyen, sing saiki rungokno kupingmu. Lah wong sugih ora salat mati sing layat akeh, soalé kan balone dosa kan akeh. Kan tiada malam tanpa karaoke ya Ri. Nek wong melarat salat sing layat sithik aja mbok arani elek. Sithik ki malah apik. Dicontoni mboten? Imam karo makmum akeh ndi? Imam karo makmum akeh ndi? Nah berarti imame elek wong sithik. Warga karo RT apik ndi? Warga karo RT kathah ndi? Nah berarti RT ini elek wargane apik. Rakyat mbek pejabat akeh ndi? Ya berarti rakyatnya apik, pejabatnya elek. Lah kok aja jadi pejabat elek. Kiai karo santri akeh ndi? Ya berarti kiai ini elek. Lah kok mbok enteni? Sing duren, sing roti, sing biyen, sing saiki generasi kok aja melu-melu wong biyen sing salah ya. Rungono kupingmu. Mati apik alane jenazah ora tergantung sing lah. Ya sing mati ki salat apa ora to ya Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika
خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم. Nek arep ngombe maca bismillah. Gelas tak selehke muni alhamdulillah, kuwi kiai rodok genah. Terus tanggamu nyang. Eleh aku ngombe ki lho lek ora tau bismillah. Rong gelas kok yo entek. Sakjeke urip lho lek aku bar ngombe ki ora tau muni alhamdulillah. Gini kok ya ora mukok. Berarti muni karo ora tak anggap padha. Kowe aja lanceng ngomong. Anane para kiai ngandani para santri apa-apa kon maca bismi. Lah entek-entekane alhamdulillah. Lah maca bismillah ki kelingan karo sing ngekeki. Ya Allah. Nek wis rampung kon maca alhamdulillah. Muga-muga syukure ditambah. Nek ora tambah ana dhuwur lemah ya sombah ana yaumul kiamah, sok ben masuk jannah. Kowe nek ora ngerti aja maido tapi takono ya. Aja ngenyek ya. Kowe tak keplak tenan lho nek kok. Kiai ngandani para santri apa-apa kon maca bismillah niki paringane Gusti. Bareng ngombe kon muni alhamdulillah niki syukur marang Gusti Allah. La in sakartum la azidannakum. Sing sapa wong syukur bakal tak tambah. Allahumma kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula le jenengan manut jam iki dirembuk. Kula manut jenengan apa jenengan manut kula? Napa kula kalian jenengan manut jam? Aku kurang apa toh? Wis ngene weri sak kesele weri. Sak kesele. Kula tak takon nggih, Bu. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut napa galak? Kok ijek mbok cancang? Lah, wong nyancang wedhus e ra mudeng kok dikandani kiai angel. Terangke mboten? Kone arep debat nakus ning kene lho, balik aja ngrasani. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang. Kuwi tandane ana sing duwe ya. Tandane ana sing duwe. Nek jenengan duwe wedhus, duwe sapi, duwe kebo ora ana dadunge, ucul tanggamu takon kae wedhuse sapa. Maksude kula nek nyancang wedhus pirantine dadung, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang wong wedok pirantine punika, nyancang nyawa pirantine salat, hormate iya ka inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Di samping salat niku ngakoni nyuwun ngapura nggih nyancang nyawa sing manggon-nggon sak wayah-wayah lunga wis di ngapura dosa sok wong kene ben iso mlebu swarga. Terbang tutu lamun palastra ing pungkasane ora kesasar sumane digadang لي وتراجي عرفت يا جيران
العالمين يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم la yukallifu wa nafsan ila wus'ah niku artine sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa nek kurang cetha tak banderke sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa lah berarti aku kan wis kesel ya aja mbok paksa maksa wong kesel kan ora kena ya ri iya nek kurang somben tahun ngarep ngundango Allahumma inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi hamdan syakirin alhamdulillahi hamdan na'imin Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حبيتك يوم تلاقينا لما حكينا قوي الكلام حبيتك واحلف على ده تسمع زيادة ده انا مش بنا صلوا على نبي محمد.
tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada DNT Rental Audio dan juga ada Ferry Jaya Production Video Sorte. Matur suwun, semoga sukses selalu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga dibanding ayah. Al-Fatihah itu Rabbana
ada malam, ada perjumpaan, pasti ada perpisahan. Demikian dari kami, grup Rebana Nurul Daim yang dapat kami berikan. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insyaallah di lain waktu dan kesempatan kita berjumpa kembali. Besok malam Nurul Daim ada di Breng Sewu Peganjaran. Selamat menikmati bersama Rebana Nurul Daim. Akhirul kalam, walafikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Sallu ala Nabi Muhammad.